Ngunjuk kopi riyen, Pak. Niku didamel kopi kok, Pak. Nganti webrok ndamel. Iki judul Mbak Pin. Sing gawe kopi Mbok Pin iki. Iki sing gawe bubuk ya Mbok Pin. Iki wonge dideplok bubuk iki. Kayak dhewe Mbak Pin. Iki bubuk iki. Ora kae dhewe mosok tanggomu ya. Cuma sementara bose enggak ngetok. Iki gulone bose Cek urut. urut. Mami megong lembur. Wah ping piro. Tar mau omahe kecetet. Sing lanang mau urut isan isuk mau. Wah lembur ping piro ora roh. Teh kopi ya, Mak. Iki tak wae ya. Tas mak kuwi tak induk. Oh. Pripun? Dolanan gampang loh. Boco. Ketur iki lewat jalan anyar. Lane yo mending kok kaya Sama ngene Pak iki apa. Rete dalane lak bangun anyar. Sak dhuwure Pak Rete lak cor dalan iki. Iki liwati jalan anyar. Sarane kok lho dalan si anyar. Digone jane ngono kae. Wah. Cuman dirokokne iki ya. Kayak komplek kok yo. Lho. Bahaya iki. Iki perjalanan. Iki. Oh, iki Jawa Krepat. Pak Lan sampean? Ibu gabah. Mbok gabah? Yo. Iki mau sakrene aku arep maro masaman Pak Lan jane Pak Lan. Yo. Tapi saiki setok ning kene. Yo. Iki arep ngomongi Nggih. sing kaping 1 yo silaturahmi. Indo. Kang Pindo ngomongi sampean Terus? sesuk si dodolan. Itu Dolan. budale jam Budal piro? jam 4. Oh iya. Yo terus ki mau nganu Pak Lan. Sesuk sampean nggo salin telu. Sing go loro, sing dingge sitok. Terus karo kambine Spiderman kan go to. Coba. Oh, Yo. tinggal ning kono. Iki ngono. Oh. Besok. Nggo apa Pak Lan iki? Bah, Wabet Pak Lan. abot. Abot menteng Pak Lan. Abot. Gede-gede kelek. Panggah ra iso itu Pak Lan yo. Pekok manggan. Piye Pak Lan? Pekok men manggan. Ampe apike piye Yo, ngono. karo digoyang sen malam-malam. Juga sih Pak Lan. Ya. Tung tak tung. Mas Lan nih mau yang sawah bersama Cak Ndut. Kebukan ae kok. Digo nanti Pak Lan go. Go balik. Go balik. Oh, di PP sesuk. Bah. Ini garing nek garing slepne diliwat. Wah, masuk Pak Lan nih. Kiam golek wong-wong pisan Pak Lan kabeh lho. Mbek Girah Pak Kadi. Ayo domoy bareng-bareng kabeh. Sesuk ya? Lho sesuk ade sing nggawe wae dhewe. Tadi sesuk jam 3 wis tangi. Eh? Sesuk ya? Ora parane wae dhewe. Lah kaya ngene iki lho. Ayo Tit. Untuk Pak Kadi, aduh, berapa Pak Lan? Pak Lan, selamat. Selamat. Tadi selamat. Warat. Warat. Yuk Pak Lan yuk, ngomongi Pak Kadi. Ding. Besok jak bulan. Nggih, udah jam 4. Oh, berarti esuk udah jam 4 berarti. Jam 3 kudu tangi. Tunggu tenanan iki. Udah jam anu Ade, jam 4 berarti. Benjing. Sesuk-esuk Oh, sesuk. kabeh Ndo salin. kowe barang saimah barang kuwi. Dek, sesuk si dodolan. Sesuk si dodolan. Oh, budal jam 4. Neng kono pantai. Numpak bis. Elep. Besok. Nggo salin loro. Nggo salin loro besok. Karo kae. Bis sesuk si dodolan tapi sesuk tak jimu budal jam 4. Piye? Ngomong piye? Ngomong. Omah piye to, Bek? Sing ngomong gak suwung. Lah piye ora apa-apa dolan kok. Budal jam 4 sesuk tak ampiri ku wae besok. Bali Pak Lan yo.
Sesuk diumbali ngulon. Jam 4. Melu ra, Bek? Melu mau? Bos sesuk. Wis disate to Bek ora kok mbok sesuk lho. Sesuk diampiri. Wong wetune direk sewengi iki. Lho sesuk kudu melu, Bek. Oh to Bek. Tahu sembarang. Lah sesuk di siap-siap sampean kudu nyepakno klambi. Nggo salin loro. Sesuk nggo salin loro. Yo. Sesuk. Sesuk nggo salin loro. Yo. Yo no. Karo rok, nggo daster. Heh? Piye? Sok ngene. Sesuk yo. Jam 4 sesuk, jam 4 isuk. Heh? Loh. 4 isuk ora 4 awan. Sesuk ana bangun. Bengi sih andale. Nyapa? Halo. Ngeri lah. Masak apa ke? Ayo ini. Wah. Pawon itu ya. Beh. Bukan apa sih? Masak apa Be? Apa? Danu. Danu kok. Be. Masak be. Juga sih ya goyang sih. Goyang sih. Ding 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 ding. Goyang sih ya, goyang apa? Ding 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 ding. Hae sih. Hae. Piye? Nè. Aja lah. Hae sih. Tet sesuk si dodolan kok dhewe. Gelek tablet ora. Gelek. Aku njaluk ya. Kalau mau si Pak Edeng ya. Heeh. Oleh ora? Oleh. Ora sik Dit yo. Kowe dhewe ya ra entek. Entek jane. Entek. Lah aku ora mau bagi nang entek. Sudah isuk Pak Lan, jam 4 to. Pak Di, menjing udah jam kawan. Nggih. Jam 3 diutangi san adu. Jam loro tangi Pak Di. Wancang loro. Enggak deh, rumah dhewe apa ngono. Rumah dhewe. Apa penting tangi. Ojo sampai bangkong Pak Lan, isuk Pak Lan. Yo. Mu angel Pak Lan. Tak semeti mercon ya. Ya. Gua mah Bang. Heeh. Renek lho minggu. Hah? Dibom. Bablas sak wong-wonge. Apa duse? Heeh. Wes ke atus turu sik Pak Lan. Tak marani Cece sik. Cek. Joget sik, joget to? Joget. Piye, Bek? Piye, Bek? Kaya wong gendeng kok ya. Jadi kaya wong gendeng kok jadi ratu keabadian. Encane kopi so, Bek? Engko cepakne sore iki engko lho, Bek, klambine. Nggih sesuk mbok pin kabeh melu mbok dijebrak. Wong selikur aja. Numpak bis kok. Besok. Adik sik, Tit. Tit adik sik, Tit. Pati. Ding dung, dung klik dung,
dung lindung dung lindung. Goyangannya saya yo, tit. Lindung dung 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 lindung. Ayo, lah kambi kuwi. Esuk kambi kuwi. Lindung dung lindung dung lindung dung lindung dung lindung. Sama Abah Kadi esuk kambi ndi, Bah? Golek pisan, Bah, kambimu. Ndang. Lu. Apa? Oh, nggih kowe sesuk. Soale ndi? Soale ndi? Arep babu e, Bah. Kambi ndi, Pak Ti, benjing Pak Ti? Niku. Semeneng Pak Ti, benjing Pak Ti. Nggih. Esuk isale ndi? Esuk isale ndi? Ora duwe pe salene akeh nggawa salene. Golekno sik. Ora apa-apa. Nggih sepatu iso, ndi sepatu lah. Ireng ndi golekno pisan. Sok ben bingung. Nek ndi? Pasik. Benjing damel niku Pak Ti. Nggih, benjing damel niku nggih. Benjing kula gendong Pak Ti. Nggih. Abah Kadi. Benjing kula gendong. Gling. Nek ndi, Ce? Ce. Glek kresek iki, Mas. Wong golek kresek nggih anu. Gadah lambi. Bek, wong gadah lambi bek iki. Iya. Moneng esuk iki. Yo bos apa kae? Weteng. Ning godhog apa iki? Godhog wedang pik yo. Dedek kresek Pak Ti. Dedek kresek. Nambah kopiah menjing. Ce. Ndi sok? Wah, ngedeni lap-lap-lap panjang burine. Ce, nek apane Ce? Ndi? Esok kambi ndi? Heh. Ha. Apa? Metu piye? Nggo wedak yo. Nggo wedak. Apa Kadi golek-golek kabeh. Apa? Kabeh go salen. Wis siap bareng, Bek. Rambine wis. Apa? Rambi. Bek. Lambine ndi? Rabine ndi? Rabine ndi sing tingge? Cukup lho. Iki ya jadi kok nggih. Lah ya Ndek, pagi ku ndi? Ini toh. Sing dingge sesuk lho. Enak toh. Saiki mah tak kok. Lha kuwi. Iya. Ini salin iki. Lah iya. Sitok engkas, Bek. Dirempet. Wis rong Pak Ti. Pak Ti. Lambine wis rong. Ngapa kok? Plastiknya mah. Dulu plastiknya. Iya. Kurang, Bek. Kita kas.
Karo kon Gus Wal, Bek. Harus soal. Harus soal. Kita tidak begitu so. Bayangin aja ya. Lang. Kuliah apa? Hindi. Lang. Nek. Nước ra thay thịt. Nhá rồi. Iki saya dak rokok borong. Nha. Saya dak rokok borong. Gương. Dam sudah nih. Như là gương vậy là như năng có nó rồi. Làm việc rokok đi. Lấy lăng điện tình ghé lại Yes, kuya. lấy lăng Iki ay. Pen. đi cô kia Wis rong Pak Di. Rokok kan di rokok. Lagi jadi putih lagi. Saline rong Pak Di. Salin. Putih. Ai. giờ luôn đi nào năng Pak Kadi. như đây hiền cái sao hiền này sẽ gì cái sao có truyền thông trưởng có luôn Kau pergi jam 4. vương Wis rong Bek kae mau Bek. Wes. Bailan endi? Balan. Balan endi mau balan? Aku. Cái tiga. Nek dana. Marah nih Mbak Ella nih. Nenek orang dong. Palan. Wah, semacak Jan. Lambine wis cepatne rong. Lambi. Kami seto mangan seto tak tak iki. Emang jane. Ora rasa nyus marah Mas Sabit to, Nggo? Hah? Mas Sabit. Enggak karono tak ngalor ngulan aku kok. Woi, Ndak nyapra cepatne saiki, Pak Lan. hah? Cepatne saiki. Nyapa do iki sebenarnya pak seto. Kau tak siap nek dhewe nek aku ya siap nang dhewe nek. Pak kuwe kok Lah iya. besok ora ngenteni suwi. Ora ora. Butone dhewe dak. Kalah. Bulan. Balik pura. Gak. Iya toh. Ngomor Mas Sabit. Gak
kowe ngulan nang tak ngulan. Mas apa? Sabar, ora. Sapa? Sabar. Nyapa rono? Bulan. Sapa kae? Oi. Nyapa ya? Ya lah, Nduk, aku kayak mau nyepakne klambi ra mari-mari yo. Sesuk iki dolan budal jam 4. Iki aku esuk nggo sarung barang. Rono. Iki Ndi apa sarung? Yo, esuk nggo dolanan ning pantai kono lho sarung esuk. Mosok di sarung. Yo nggih salat esuk terus nyepak-nyepakne sarung iki. Kayak wis kabar aku nyepakne. Aku sing urung. Sarung nyepakne iki klambi lak nggih besok budale. Ini dibalik pisan wae ya. Oh iya Nduk, maaf Nduk ya. Enggak ngerti. Ya. Tit, Ayah. kan itu turu gini. Itu. Ayo cepatnya Tit. Besok tunggu ya di sana keseruannya Pak Reto besok bercanda sama teman-teman bahwa Spiderman besok ditonton di YouTube-nya Nawang Wulan Family. Besok jual klambi ini buat ngedeni para wanita. Besok tonggo ini pagi belut ini semua udah lengkap semuanya, tinggal OTW. Jam 4 tenan nih? Besok udah jam 4 besok gini. Boleh? Ya bentar ya. Kodok. Jadi tasnya Tit. Kamar. Sok gawa iki. Tas ini. Kloso. Bisa tasnya nggo iki. Saya mau bawa ini besok lagi bisa ngene bergoyang bersama artis kita. Wes Pak kabeh. Sesane-sane niki. Soalnya dalu wisuk mergo. So ini Mbok Des nyepak ning klambi? dhewe kabeh. Jadi tak rete tok urung. Bapakmu ya wis. Iya teman. Ini mau Pak. Itu tepatnya Dit, guys. Pagi ini dia lah. Udah berang dah. Loro. Wes, Ya ampun. sudah lengkap semua. Oke. Ini saling lagi. Terusilah. Wes. Coba aduk. Aduk ini, aduk iki ora ya. Jadi jago kan. Enggak aduk iki baru aduke jamur kabeh kaya ngene iki. Kaya ngene iki lho. Besok motong. Tunggu iki. Jane arepe ning ndi nggo klambi sakmu ngono akeh? Kita otom meneng iki. Orang setel loh. Orang setel. 10 setel kok wi. Ada nanti kamu. Lah klambine sakmono akeh peran 10-an. Wah. Iki iso ngene iki. Iki apa iki? Iso nake itu iki. Tuh. Ini ya. Barang. Ya kakek ndo ya klambimu nggo akeh. Tunggu toblok ya. Jadi. Tunggu toblok. Jangan bersih dia. Kita yang. Gek tak kapak. Kita gue itu sih. Gaya kok kontak. Gak. Sudah iki. Lho, sing njikuk klambine to yo anu. Lah yo, Pak. Kaken klambimu Besok langsung aja. Terus sesuk mangke cepane saiki pisan ngono Tit. pirang setel wi? Iki 10. besok sepatu sudah ready kabeh. Terus iki gawe. Klambine cio akeh lek nggo. Tuh ya ya langsung lho. Bos aku nang opo Wes. Iki ada kabeh. Wes. Sampai jumpa lagi Pak Lan. Klambine cepat-cepatnya malah aku nyepak-nyepakne klambi kok.
iki. Pak Lan besok beli kambing Spiderman Pak Lan. Besok. Ya. Jawalan yo. Ya. Wonge blonjo mi. Blonjo mi. HP dikek kono lek coblok lho. Besok sepatunya Pak. Besok sepatu yo. Wes siap. Yo. Wis ready kabeh yo. Wes. Sudah barang wis semua yo. Klambine. Kabeh Pak Kamis siap. Wes siap kabeh Pak. Wis. Udah jam 4 yo. Udah jam 4. Wis yo. Yo. Ini dong. Iki arep teko mae Pak. Pak Wit. Ayo mae. Soale rene kok, Pak. Yo. Tengah kok Mane mah kae kidul rek. Iki yo omae. Iki yo guys omae tutup. Metu wonge. Iki arepe ning omahe Pak sapa? Pak Odik. Sodik. Sodik wonge sik ning omahe tanggane ya, Pak. Iki omahe. Jaga wonge balik. Banyak ya. Heeh. Ya. Pergi ning dine, Pak. Nyamai kan. Wit emang wis mulai. Lah kok lek urung piye? Lek marani. Ya bene. Sudah wong iki malah elepe kok. Wis kena gitu turu. Kondi Pak Dek? Karo sapa? Tunjung kulon numpak elep. Ujung daerah ndi to? Ayo anu no apa? Cangkring lagi topan ngulon. Dolan apa wis? Keluarga anu. Legok. Tunjung. Diko elep aku mulai terne. Tas mulai kok arep siwane malah ndorong nek kono lho. Mama. Heeh. Malah. Jam 4 wis tangi rong. Ora engko sirku to. Mulai dadamu wis tak terne kono. Oke, malah turu kono. Turu menawang. Oh. Lah iya, sirku ngono. Nggawa salin, Pak. Eh? Dek, nggawa salin. Lah tas e. Tase ra usah. Malah salin apa malah ketel. Tinggi hanya apa. Enak cara apa kono? Namar ngetane montare godaan dasian. Mula anu kok apa tak ngetan turu menawang ngono. Lupa aku tak turu kono Lah iya. sana ae. Nang ora. Piye ra tenan? Enggak aku rono Encacane kono. Aku tak turu kono nek no. Kabeh turu kono. apa ya? Ya. Ayon. Heeh. Oh. Lah engko mesti renek sing gugah. Enggak Iya. kan bubuk pisan. Heeh, kabeh. Anu kok tak rono yang turu kono bentane danda aku. Ya sing ngono tak terus ngeten tak marani. Madang sih. Aku Oh, kok arek. dekat lakulan lho tenan. Dikene gendorenan ronggen iki meng. Oh alah. Tak gendoren. Oh. Wes ngono tak. Wis suwene ya. Ya. Kowe ra mangan jajanku, Des. Engko engko seombene. Wes ngene Oke, ya. wis. Jam piro Pak Dek ngorono? Pokoke engko enak montor ganda mulai tak kena ternyata. Oke, wes. Kamu ngapain milih montor kesuwan ngetan. Ya wis ya. Oke.